Jo salam budaya lestari budayaku. Ya terus ana meneh rakong isi ana selamat dan sukses Wirofest 2025. Dari gerbang budaya kita jalin silaturahmi dan kerukunan, merawat budaya, menjaga tradisi. Oke. Tanda tangan Ketua Forkom RKB Rintisan Kelurahan Budaya Kota Yogyakarta, Bapak Sarjiwo. Oh ya wis. Iki apa jenenge ujube wis diaturke kabeh. Saiki mung kari apa truk seneng-senenge. Iki. Oh iya lho nganu sindane iki durung kenalan kabeh. Jajare kowe. Ayo geser. Gang siang, Mbak. Sugeng siang, Mas. Nggih. Pon. Pun ngatur mawon. Ya ora. Nggih, tepangaken. Nggih. Nami kula Yesa. Yesa. Oh, nggih. Pitalam saking pundi, Mbak? Imogiri, Mas. Imogiri. Nggih. Pun gadah garwa napa dereng? Dereng. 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 Saniki tesih kuliah napa pun lulus niki? Tesih kuliah. Tesih kuliah. Nggih. Oh, pun gadah pacar dereng. Pun gadah pacar dereng. Rahasia publik. Wah. Jebul maine rahasia-rahasia tuh. Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yesa. Nggih. Kuwi jajare kuwi mbok-mbokane. Kuwi mbok-mbokane iki. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Lah taala. Sugeng dalu, Mbak. Oh, sugeng siang. Lho, sugeng siang. Nggih. Karang yo kulino payu nyinden to. Amin. Derek pitepangan. Nami kula Laras. Laras. Nggih. Pelong napa slendro? Napa slepok? Sak laras-larase manut kula, Mas. Oh, manut. Nggih. Lho sing kumpul arep nglaraske. Senengane kuwi wah. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Nggih, kula saking Karangmojo Gunung Kidul. Wah, saking Gunung Kidul. Nggih, Mas Dalang. Waduh iki. Nggih. Pun gadah pacar dereng, Mbak? Dereng, Pak Dalang. Dereng. Dereng. Saya Dereng pengen. Dereng pengen, Pak Dalang. Allah. Tenane. Nggih, tenenan. Allah. Allah. Tenan ora? Pun nggih. Nggih. Kok pun monggo iki kepiye? Bapak Tasih. nami nganu Bapak Ibu mriki kagungan putra. Oh, kowe. Kok njur tawa malahan. Oh, alah. Oh, kowe. Tapa napa nasih? Tapa napa niku? Tasih kiat napa, Pak? Walah kowe. Apik lho iki. Ten mbok-mbokane iki kok iki mbok-mbokane iki. Iya. Derek belajar nggih Mas Dalang. Nggih, kula nggih nderek belajar nggih. Anu tesih kuliah napa, tesih sekolah napa pun lulus? Nggih, tasih sekolah. Tasih sekolah? Nggih. Ten pundi le sekolah? Wonten institut. Institut nggih. Institut Seni Indonesia. Oh, apa niku isi? Nggih, Mas Oh. Dalang. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Laras. Nggih, Mas. Nggih. Saiki kari seneng-senenge. Aning iki yogane anyar kabeh iki ora arep dikenalke. Ah tekan jam 4 mengko le wayangan tak kenalke siji-siji. Oh ya Gong, heeh. Saiki seneng-senenge dibuka rasane nganggo apa, Truk? Ah apa? Belum itu iki. Nganggo caping gunung ngono dibawane digenjlengke ngatos-atos. Jeneng ngarep salon ngatos-atos lho. Genjleng ke wis manut lah sasebut-sebutane.
Sapenake lah pokoke lah. Sik nyebutke lah. Iya dibawani. Dibawani saka Mbak Katon sik iki. Ayo Mbak di. Nggih. Saben bengi. Alon. Nggih baleni. Ya dibaleni alon-alon bae, alon-alon. Grogi Mas. Aja banter-banter alon-alon bae. Nggih tak alon-alon. Biasanya banter-banter ya Mas. Heh. Nek ngepit motor. Oh. Ngepit motor Mas. Oh lah kaya mangkono jebul kaya mangkono kuwi to. Apa tuh? Embuh. Wis yo gak diteruske. Nah, Pak. santai wae Cahayu. Yuk. Saben bengi nyawang Bersih dhisik gamelane keri. Ora apa-apa. Membangun chemistry. Ora apa-apa. yen memajang. Lha mosok kurang sih ditambahi meneh. Tak kira terus geser ya. Oh, nggih. Wis ora apa-apa loro-loro. Ayo diteruske. Yen memajang among karo janur kuning. Lah dalah, wek to. Apa kudu diabane to kaya mangkene iki? Tes teleng. Apik lho iki mau. Dang tung tes teleng. Oh. Fade out, Bro. Jenenge. Gege gendreng garap. Ora apa-apa. Ayo. Jajare niku Mbak Yesa. Piye kuwi? Apa? Ora apa-apa iki. Sinau bareng-bareng. Ayo diteruske yuk. Diteruske apa tak teruske dhewe? Apik to? Apik ora? Nek ngene iki kompak. Kompak tenan nek iki. Yo diteruske meneh. Mampu manut aku ki kok. Gerong saiki sing gerong. Yo. Panas. Tange yo nek panas. Parian. Kabeh pokoke parian iki. Sing tak pilih iki kudu parian. Do siap-siap kowe. Do siap-siap. Saka sindane sing saka Mbak Katon iki. Apa sing penting wirogunan. Nggih. Ya, yo. Jalan-jalan. Oh, jalan-jalan. Ning minggo ning pasar kembang. Oh. Kan ning minggo to. Kan ning minggo kesel.
Nggih. Nggih, Ayo Gede, apa iki terusane? Mugi warga Wiragunan rakyate tambah berkembang. Amin. Ya. Apa iki, Truk? Iya. Kuwi jajare kuwi Mbak Yesa. Heeh. Ayo, Mbak. Tumbas jajan Tumbas jajan. nang kutha Solo. Ning waduh ae. Kamu arep jajan ndalah tekan kono. Mugi warga Wiragunan tansah bagya mulya. Amin. Ayo mbok-mbokane iki, mbok-mbokane ra iki. Lagi Pak. Melaku ngetan. Mlaku ngetan. Sangu. Waduh Pak. Mlebu omahku jare Mas iki wau. Melaku ngetan. Heeh. Sangu blimbing wuluh. Mugi warga Wiragunan ngrengkuh kukuh bakul. Ya, amin. Nika kula maca judule nika lho Mas. Oh, apa? Oh, lah ya ora apa-apa. Sing gerong ayo, sing gerong. Sing gerong ku Mangan ketan mangan ketan. karo serabi. Apa? Karo serabi. Karo serabi. Heeh, terus Mugi warga Wiragunan tansah murah rejeki. sing nyelontem, sing nyelontem. Ayo sing nyelontem parikan Yohan. Ngombe tekan, Heh? ngombe tekan, Kok koyo nang jero banyu to ngomongan kuwi? cek cek cek, Ditese, cek-cek. cek cek cek, ngombe tekan, Heeh. Ngombe ketan. tekan, Apa? Oh, degan. cacahe telu, Wah, ah kembung. Dadi pangan sak bathoke mbokan. Terus mugi warga Wiragunan tambah maju. amin, tambah maju ya. Sing meking, sing meking. Ayo saiki sing meking. Ayo Mas, sing meking Mas. Tes No. Muni ora? tuku ketan Ayo muni ora jajane iki. tes tuku ketan ning pasar Kok tuku ketan meneh? ning pasar dukung warga Wiragunan Oh ya, oh. Terus guyub rukun apa? guyub rukun Oh ya, kuyap rukun. Amin, amin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis. Kowe dilapis sing nganggo wilas meking kowe dilapis. Ya sing rebab, sing rebab. Ayo sing rebab parian. Heeh. Wis pokoke arep tak siksa kok iki. Awan iki arep tak siksa. Mbahku omahe toyan, Heeh. senengane nganggo peci. Heeh. Warga Wiragunan manggio Piye to? manggio lestari. Ya, amin. Apik ya? Heeh. Siji meneh, Gong. Heeh, iki siji meneh dienggo genep-genep.
Wis do taktik ser sidoan iku. Siap-siap wae. Sopo ya kira-kira ya? Sing sing ngempul iki wae wis. Gogong. Hah? Ha sirahe lebokke gon-gong kuwi ana mike. Ana ora mike iki? Lho malah dilebokke tenan sirahe. Kuwi apa kuwi? Oh iya yo. Ana wong edan Ah. delok wayang Nah, terus ketoke kok ngomong ke awake dhewe to iki. mugi warga Wiragunan Ora usah kembik-kembik. sregep nanggap wayang. Amin. Apik iki, apik tenan apik. Ya, yo diteruske meneh, Mbak. Tekan ngendi mau tekan Panasudan. Panas udan, udan panas aling-aling tebing gunung. Lha apa to kowe? Nek ngegongke nganggo tabuh ora nganggo sirah kok njuk dijeglukke. Ah mempeng banget. Nesu apa ya? Tenanangang senengane kok. Ayo diteruske, Mbak. Latihan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Iki bawane sudah selesai. Sing nyekar sapa? Ayo. Mbok-mbokane kae. Heeh, Mbak Laras. Yang nyekar Mbak Laras mengke terus dangdute kur. Ya, ngono kuwi apik to, heeh. Yo monggo yo Mbak Laras yo. Dek zaman percuma jarak kelingan anak-anak biar tak openi
dulu ya, adzan. Oke. Bila apa? Langsung maju. Ada bagi menang lah ya. Hati loh, Bun. Cindene ayu-ayu. Ngene iki ngomong mulih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Kena dienggo istirahat. Heeh. Iki mau aku entuk WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, iki. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas iki pokoke kok 300 ki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk do. Apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gom? Lagune sing gayang-gayang lho. Lewong. Nggih lewong mengirin pas gen penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu. Rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged, pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nek no. Ganti podang kuning. Podang kuning kok. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa, ayo Mbak Laras. Di jumeneng karep kanu apa jenenge podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, Mas Dalang. Siap. Wah, ya. Nggih. Jumeneng Mbak Laras sepoti disepoti no nek jumeneng ngene iki. Ayo. Dulit. Apik kok ora apa-apa. Inovasi baru ngene iki. Arep garapan. Nggih. Pun Mas Dalang. Podang kuning nggih, Mbak, menangkane pamurten saking Mbak Linda Singapura. Langsungan napa mawi bawa? Langsungan. Langsung mawon mboten napa-napa. Nah. Yuk monggo dados podang kuning.
matur sembah nuwun Mbak Laras. Top markotop. Ya iki sak lagu meneh gong. Oh, kudu go penuturan sing gayeng. Wau, enten lewung. Lewung mengke kur sedanten jumeneng joget kabeh. Sak wiyagane melu joget kabeh. Waduh. Nggih, sakniki lewung. Monggo Mbak Sinten katuran jumeneng. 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 Ayo, sepote. Treng jenenge ngene iki suwuk minimalis. Iya. Nggih, sakniki lewong nggih, Mbak. Nggih, Mas. Nggih. Monggo ajeng saking teluk napa? Oh, kendang. Alon-alon. Yuk lanjut ke. Let's not go back, I'll be your woman.
Mbah nuwun. Gayeng tenan ya. Ayo. Lek gara-gara ki gegojekan ki ya ana watese. Nek klathuk ya ora apik, Truk. Heeh. Tur iki ya ngoyak wektu barang iki, Kang. Heeh. Jam 1 tancap kayon. Heeh. Sebo apa, Gong? Ayo sebo. Nganggo apa? Playon wae yo. Semareka ten prayitna semuris eko balik ityane kandaya di jangan urung kadinaren lah kok darah-darahku Pandora ning sudungku
Ndara wonten wigatos menapa dene rawuh wonten Karang Kadempel mriki Ndara. Kakang Semar mangerti ya Kakang. Puntolan sak kadang rawoning Karang Kadempel kene bakal nyuwun pitulungan marang Kakang Semar. Pitulungan kados pundi lah kok tiba-tiba banget minta pertolongan nyuwun pitulungan dateng Semar menika. Enten menapa to sinuwun? Ya Kakang Semar. Wis sawetara iki Koko Prabu Kresna ora rawuh ing negara Ngamarta. Lan negara Ngamarta lagi katekan parang muka ingkang darbe sedya bakal mboyong Kakang Semar lan bedah negara Ngamarta. Ya. Wah, pancen mangkono Depol. Iki aku ngomungsuh karo patih sing jenenge Kantong Sekti. Saka jenenge wae kaya ngono. Wah, nanging ora ngira kadidayane kagilo-gilo ampuhe. Wah, ora iso nandingi. Lan maneh sawetara jriteng kakangku ya ora tau rawuh ing negara Ngamarta. Janaka iki wis tak kongkon iki. Wah, menyang ning negara Dwarawati jebul Dwarawati suwung. Kamangka jriteng Kresna kakangku sing dadi usire para Pandhawa. Wah, Semar. Pandhawa dadi bosah base kaya mangkene. Pandhawa kudu kepiye, Semar? Miat langening kalanggihan agar pantamuncar tenan ler kakunang surem soroti tanpa hadang kasolan pacaring purna ing gegono dasare mungso katiga. Sinuwun nggih kula pun tanggap. Nggih Ndara kula Pandhawa parang mungka ingkang ngrawang wonten negari Ngamarta menika nggadahi sedya badhe boyong dhateng pun Semar. Iya Kakang mangkono. Arep boyong Semar kok sing arep dibedah malah Ngamarta. Nggih sawetara panjandara kula para Pandhawa mapan wonten Karang Kadempel mriki. Mangke kula tak pasrah mawon ajeng diboyong ten pundi mengke kula tak pasrah. Mbok menawa niki mangke dalan kangge timbuling sinuwun Prabu Kresna. Iya Kakang. Banjur kepiye Kakang? Mangke menawi kula sampun diboyong sampun dirangket panjenengan sedanten nututi parang muka kula wau ngagem aji panglimunan ampun nganti konangan nggih. Mangke panjenengan sedaya nengga wonten alun-alun nggih mawon. Mangkono Kakang Semar. Nggih sinuwun. Mbok menawa niki dadi dalu supaya bisa pepanggihan malih kalian nuwun Prabu Kresna pun mboten sah kesuwen, mboten sah kuwatir mangke ndak negari Ngamarta ndak selak bedah. Kula tak methuke parang muka kula wau sinuwun. Ya Kakang Semar. Surti hati-hati. Nggih sinuwun. Nggih. Tole Garing Petruk Bagong kowe do ning kene dhisik ngetutno ndara-ndaramu para Pandhawa iki. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Nggih Pak ngestakaken dawuh. Siap Pak. Ya. Aku tak methuke parang muka kaya mau kaya ngapa ta wujude.
Rata kadhe Sraya Indraksasa Maruta Pawana kono maragana katalah iki sing tak golek Semar Badranaya iya nggih kula sampun mangertos yen panjenengan lajeng boyong Semar niku kula pun ngertos ya pancen sedyaku teko ana kene iki ngarep boyong karo kowe. Kowe gelem tak boyong apa ora menawi ajeng boyong kula niku nggih pun boten sah dadak nganggo bedah negarane wong sing digoleki aku kok sing dibedah negarane ndara-ndaraku kuwi. Arep boyong-boyongo Semar pasrah. Wis aku tak manut arep tok gawane ndi arep tok dadekke tumbal arep tok kapak-kapakke aku ya manut Semar mungkari manut yo pancen kuwi sing tajam ayo melu aku Semar melu aku ning negaraku yo nggih monggo aku tutke. Sinuwun kula ingkang sowan iki sinuwun menawi pun warengaken pirsa jejuluk panjenengan menika